Aku lho, nadanya mas, C, C, coba C. Kalian mbak, Niki gak? Ya, di C ya. Di C. Ayo. C, aku kangen. Kangen karo seliramu. Padahal ini jaranan nganjani ke rumah saku. Tak sawang-sawang fotomu ning dompet. Sing mesra. Je aku kangen. Kangen karo seliramu. Tak elos-elos fotomu ning dompetku. Bisa awakmu. Yo iso. Awakmu iso. Sopo kowe? Ngene iki biasa. Tak baten saben dino ra bakal ilang. Fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Iso, iso, iso. Ngono iki cah cilik ya iso. Iki dadi lanang. Ya lanang nomor. Jajal. Lipi ya iso. Caget. Coba. Nyapa toh? Hei, pas. Nyapa tanah. Lihat jadi lanang mereka tak. Nyapa cincing nih. Nyuwun sewu mak catet. Nyapa loh. Ya coba gae. Ayo cari sopra. Bisa mas. Musiknya mas. Ya nadanit. Gak pantes mas ya. Gak pantes blas. Si aku kangen. So ya jadi asem are iki. Kangen karo sopo Mas? Karo seliramu. Karo seliramu. Karo seliramu. Ndok, ndok, ndok. Tak. Eh, aduh. Mbak, Mbak, eh. Napa Mas? Lagi wis kebek pindah o. Banyu ra tak enek ajane. Bocah kok rumah saku. Kembang wis sing apik karo gendok bocah ayu nih koyok ngene iki sing koyok kuntet lho tet nadane apa tet A minor iki lho contone contone mas yo tuwek koyok ngene iki apo mas yo tuwek ngeyel nyapa eh nyapa mbak kene ada tre lihat timbangane kok ilang kok rumahku. Wes. Anjane aku dadi lanang. Uwong sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Mbok aja satru, satru wae sayangku. Oh. Asik, apa jajal rasa. Ayo. Percaya kenapa ora aduh kena lu gedawan lu sih jat ada jaja dia krik jep aku bapane tak plengkang ning ngene lho plengkang ning lho nyapa mbok rogoh jero ning nembang kali nduk niki mawon nggih heeh lagunya apa sayang coba nyanyi iki guys kaya meniki kamu minta lagu apa Satru dua itu tak kerja. Satru dua. Siap. Yeah. Wah, jumlahnya satru kali menika lagu yang kang saat ini digandrungi kalian bocah-bocah milenial. Coba dek, coba dek. Coba. Umpamanya sampean ceritanya tukaran karo aku. Nah, ya. Mari ngono terus, enek koncoku ngomongi. Mbok cok tukaran ae. Kowe tak kira ya. Bungane iki lopo kira karo wong pacaran iki lho. Awakmu iki pas hubuk iki mah pantes no. Mosok gak iso ngono. Iso iki lho. Lipi dapuke apa? Napa? Lipi dapuke apa? Kire. Kowe gak gelem dadi kire. Kowe apa? Kowe dadi watu. Watu kowe dadi watu. Watu, watu ngene watu. Watu nang ngadep. Wong pacaran iku wong loro. Oh, pacaran. Iya, ngadep rono lho. Ah. Oke, oke. Asik, asik, asik. Ah, rada dhuwur, rada dhuwur. Kuwi kene. Nah, ha, sak ngono lho. Edek kene. Ah, ceritane sampean nunggu kene nunggu watu. Ah, rada rono, Mbak, rada rono. Amit ya. Ah, oke. Kau awakmu ning kono krasa kabotan watone tak dungkel. Iya. Iya. Nadane, Mbak. Nadane perempuan. Satru nadane. C.
Sik suwi to, Mas? Sik urung. Urung. Gas urung. Sik penak. Iki ki syutingane ben apik. Iya, iya. Ben koyo nan kae lho. Iya. Sik, iki ngadepi ngono. Nah. Cel duwi. Kowe ora pantes ning kono. Ning mburi kono lho, Le. Percel kono. Iki watu ki arep tak leh iki. Ora oleh ngono padet mangsamu. Kowe aja sok mbok ora nu bocah ngene koyo ngene iki mangsamu koyo ngene yatim ya, Dat. Heng. Aku dadi sabun. Wilujeng dalu Mak Cange. Wilujeng dalu. Njen nyuwun pangapunten. Niki awu ra ditelat. Nggih. Paring asma sinten? Dipun tepangaken nami kula Litiana Dewi Sayitno. Litiana Dewi Sayitno. Dewi Sayitno. Kula kan dangu gandeng kalian Pak Sayitno. Masya Allah. Saderenge Bu Amal Jariah. Bu siapa, Mas? Bu Jermani. Heeh. Kuwi aku gandeng Pak Sayitno iki suwi, Mas. Yo. Pirang tahun? 5 tahun. Ya wis suwi nekno. Nggih. Duwe anak. Duwe anak siji ra nek ndase. Nuwun sewu, Mbak Yu. Nggih, Mas. Paring asma Mbak Liti nggih. Mbak Liti. Menika teng daleme Bapak Sayitno. Nggih. Ngaturne napa teng manten nuwun sewu? Kula mboten. Mbah jenengan. Nggih jenengan niku. Aku. Nggih. Ngaturke nggih muga-muga temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Acara niki lak tasyakuran to, Mas. Iya. Rikala semono nikahe wis jaman corona dhisik. Aku dhisik ya wis rene. Oh, wis rene. Nggih, Mas. Mendring. Oh, mendring. Jareku lak rene iki nembang kok. Ya mendring. Sore mendring isuk matun. Lah iki ya termasuk sinden profesional. Lah iki kabeh iki muridku kabeh lho, Mas. Saenek-enek iki muride sampean. Muridku kabeh. Wong muride pinter-pinter ndahne gurune ya, Mbak. Ya jelas pinter to, mboten. Mboten kok. Macange. Lha goblok kula. Ya iso. Lah disedot buri, akhirnya kopong. Apa enek kok guru disedot kopong iki lho, Ren. Tapi ya alhamdulillah Mas yo sinden ngene iki aku ya ora umuk lho, Mas. Iya iya iya. Sing tak derek niki ya dalang-dalang kondang. Contone sapa sing garahan? Contone niki saking Ayuk Jakarta almarhum Ki Seno Nugroho. Sampun derek iki. Almarhum Ki Entus Susmono. Sampun. Almarhum Ki Gondo Buwono, almarhum Ki Gondo Darman, almarhum Ki Mantep Sudarsono. Kok ya almarhum kabeh? Mati kabeh. Panjenipun kula sinden pageblug. Dadi dalang sapa sing tak elok iki mesti ninggal. Ya wong itu misalnya kula kidet. Sembrono wis. Sembrono ngono kuwi dongamu elek ngono kuwi. Sing dongo elek iki lho sapa? Lah saiki dalane iki guret, eloke iki mesti ninggal. Nenek kene ya aman to, Mas. Lah ngene. KTP-ne sik umur hidup. Berarti aman. Aman. Sapa iki padha. Wong kiyo. Nuwun sewu Mbak Yu. Lah nuwun sewu Mak Cange. Lah lak sinden kan mesti tembange apik. Mesti apik. Sing kok suarane ya enak. Heeh. Kados jenengan menika badhe ngaturne napa Mbak Yu? Sampeyan ngono iki kaya nguyahi segara lho, Mas. Ya ora ngono. Pengen ngerti aku nek ndok iki pengen ro dadare. Nah. Nek emas iki pengen ro leleke. Nek pitik pengen ro teleke. Nah, ku lho. Ya apa tekan telek bareng. Lah ya pengen ngerti nek pengen ro awakmu iki bisananmu apa? Sampeyan iki remene jebolan ndi? Lintune nyun sewu. Alah lintune apa murat marat. Lah nek klasik kirtoe rada campur sari aku nek. Campur sari iso. Ya, ya. Mencek iki lho. Ki mumpung musike ya ana. Nggih, pelok mawon pelok-pelok. Eh, aku ngepasne lho. Wis apik. Ngepasne ya ngepasne mosok. Ya apa iki saiki? Campur sari. Nyuwun lagu anu tembang dino minggu nih kalau. Oh iya. Saiki senyum se. Lali janji nih. Ya aku rapal judule loh, Mas. Sabar. Ngomongin sabar. Lagu dino minggu. Anu lali janji nih. Iya iya. Senyum se. Jajal. Pelok pelok pelok. Pelok. Pelok ya. Dino minggu. Nggak, nggak, nggak. Sama nih. Dino minggu sing tak tung. Kowe ngadher
ning Tawang Madir. Ngalih ngisi-ngisi kancane we. Ya Allah, Gusti. Tiga kali kamu menyonyoh menyanyi. Menyanyi wis ngisi-ngisi. Kita wis sing dredeg ya ya. Kalah. Lambemu lho sing bosok. Iki wis taunan manjaknya boh taunan no lapor aku profesional lo mas seprofesionalmu lo ketawa kamu nahu gamelan kira iso lo lo siapa saya ngomong aku tanpa iki iso to mas aku nyun saya lo niki mbok anboten kula umuk lo lah nyapa kok umuk barangnya digodok ya lambemu ini lah umuk nyun saya lo umuk mas ange kula mbok mboten ngunggul nih siapa iki jeneng mau Lipi Lipi kui tenan jil. Nek awakmu joget ki mau nganggo gamelan nganggo kendang. Iya. Iki nganggo lambe iki iso. Iso, Pak. Tanpa gamelan. Tanpa gamelan. Sae. Mewah kowe. Ya ora? Jajal, coba. Niki lho sak sini wonten. Ya coba. Ayo, coba. Joget, Pak. Joget. Ayo sik, ayo. Ji. Sapa nonton? Delontong. Nah, iya, Pak. Delontong. Istimewa. Delontong asik. Delontong. Nyapa kuwi ngarep toke cukup. Maju. Jajal, dudokno ya. Tok tak tok ding tok tak tok. Dok tak tok ding tok tak tok. Tok tak tok ding tok tak tok. Dang dang delak. Dong dang tong. Asik. Ya ora. Diomongi. Saget pas nggih Pak Cai. Saget niki. Saget pas ngoten iki lho. Tanpa gamelan kok ya pas. Tanpa gamelan kok ya enak. Tase alon. Durung cepet. Cepet iso. Aduh. Ditono nduk. Tok tak tok ding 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 dang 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 dong dang dong alah iso koyo persis kirek jan persis anan kirek pokoke yo iki gerakan kirek. Miki sae, napa-napa sakit lho macam ini gimana? Awak mau apa? Nggak usah bawa pamer-pamer nih teman. Aku lah yu isin. Alah. Kok darani aku raiso? Awakmu buktinya apa nih iso ancan iso tenang? Iki mati. Nuan sewu macam ini. Niki nggak nomor, apa? Dino minggu apa? Lali janji nih. Lali janji nih. Peloknya mas, peloknya. Niki nembang. Niki campur. Niki sakit munis tanten niki. Niki. Mosok lho sil. Kak lho. Mosok tuh. Weroh tuh. Bian, zaman bian Pak Bak. Iya. Iki podo. Nengke niki. Iki lho dilon. Oh. Iki suaranya apa Pak? Kayak Pak? Pet. Nah iki. Tut. Iki. Aduh. Tot iki gitu. Iya. Tot. Ah sih. Kok iso muni atuh. Iki lho api ya kok. Gini aja. Coba. Iya. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngatet. Saya tuh. Ning Tawang Matut owe owe ya tot owe owe ya tet nganti lingsir srengenge tut enake ngono lho ana ketot atet nunggu kotut bengatot sotet salah. Paling liyane yo ndak iso, paling kali janjine tok. Lagu liyane iso, Pak. Jajal. Lagu apa kowe? Jajal dangdut saiki jajal apa? Lagune apa, Pak? Dangdut nadane apa? Saiki satu loro jajal. Satu loro. Nadane. Wong sing jajal. Roti cepet saiki ngeten iki. Wong sing dangdang. Ayo, dangdut ya, Mas. Iya. Wong sing tak tresna tet tak gawe tut sandaran hatot. Ojo satet satu tut mati tot tet tut alah kuwi alon paling cepet ya ora iso lho iso cepet jajal wong sing tak tresnani tak gawe tet tut tot ojo tot tot tet tut tut ya krik ayo somoran paret. Kok iso morat-marit toh? Lah cepet men. Lah kene
Radio ini rusak. Iki lho kaya stil renek omongi. Renek omongi lak mulih monggawa jenang. Namung niku mawon. Niki, niki. Jauh. Kali-kali niki. Wong lanang telat teko megawe ya wis meneng. Meneng ae. Kok mulih nggawa jenang piye? Lah kersane tonggo-tonggone ngrasakne, Bos. Columbus to. Nggih, ngoten niku. Saestu. Lah niki sae. Ampun niki pojok niki, Bos. Lah nyapa? Nun sae, Bos. Niku lho buka kalih jenengan mawon. Jenengan ngertos lak ngertos jenengan nang Ponorogo tok. Heeh. Nang luar kota kabare piye? Niki daerah Blitar Tulungagung geger. Perkarane. Cil, cil, aja fitnah kowe. Ngene lho, Bos. Dadi ngene. Iki ya, Mbak Lusi iki geng kene wedok Ponorogo. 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 Baru mas aku. Aku ngerti ku iki lak nang kene iki tenan nang kene iki yo tak omong karo bose tok. Lah Mbak Lusi kan seru. Nun sewu. Niku. Alah. Anu lho, Bos. Mbah aku ora paham mate. Iya. Cek karo sapa iku ora paham. Dadi kalau iki wonten nah tiyang teng griya ature kok wis adol-adol sepeda motor. Masyaallah. Tak mongi wis. Perkara karo Mbak Lusi. Nggih, mboten tetes lan niku nggih, mboten tetes. Niku kan alah ya riyen kan teng karaoke to. Suara iki dibacok kuwi karo wong iki. Mboten niku Mbak Lusi. Kuwi ngomongin karaoke, karaoke. Ora, mbiyen kan anu lho tukang channel anu channel lho. Lah biyen-biyen aja dimbok buka ning kene. Ora ning iki ngomong tren ning gonku kok aku lho sampe tak sepeda motor loro. Kowe ra bisa. Kowe ra ngerti nesune Mbak Lusi. Nyapa? Mbak Lusi ki nek wis nesu mangan kabel lho, Cil. Masa tenan menungso mangan kabel jane. Kalah iki. Jadi sentek kabel pirang-pirang. Ya terus ngoten niku, Bos. Lah kados Mbak Lusi tampil ora coba ya. Sebagai mentaraman. Sebagai mentaraman, Pak. Mbak Lusi nggih. Lusita. Ngeten iki lho, Bos. Niki nggih didamel piyambak mawon. Sementing jenengan ngertos kula nggih ngertos. Jebulan ning luar kota ngono kuwi ya. Nggih, sing kene wis ora nek apa. Nek kono tenan. Geger ne telih tenan iki. Lajeng dalu Mbak Lusita. Kula ingkang sowan Kang Mas Gre. Nggih, pripun kabaripun sehat? Sing pertama mati telinga Mas Mas. Pancingan kang alus bisa menghargai seorang perempuan. Piyai Lembah Manah somoto rampirso yo kuwi Mas Dalang Ki Guritno Haryo Dimejo. Kok Haryo Dimejo bareng? Mosok kaya ngono kuwi. Garwane 5 banci sedaya. Wonten dawuh napa ta kula wau dirasani sinten ta? Mbah Percil iki ngomong apa? Umak-umik. Apa? Oh, alah. Apa? Yes ngono. Anak bangka ta? Alah anak sapi yang ngelone kancane. Anak napa? Anak bangka. Kok kowe anak sapi? Anak bangka lho ya Percil ta. Alah lagumu jadi laguku terkenal kemelinti pamer aku. Lagu apa tuh cel cel Joko Tingkir orang gae cawet aku ngono iso lho kepuren kuwi Mbak nyapa Joko Tingkir ngombe dawet nyapa kasetku kleru kok Joko Tingkir orang gae cawet sak sirku tak cangkem-cangkemku dhewe benedat kancane turunan kewan kene kali kene. Aku percaya lebih kewan ya, jangkrik. Sabar Mbak. Jangan mengenyek orang yang embel-embelnya bernamakan kewan. Lah kok iso? Piye to saiki artis-artis ternama kae wah ning ngendi-ngendi jenenge gawe kewan. Oh, nganggo embel-embel kewan. Ora sado-ado kowe kuwi lho. Jenenge Deni. Ya, Deni Percil kuwi apa? Iya ya kewan. Iso kondang ya Mbak ya. Lusi Brahman kuwi apa? Kewan. Lah iya. Tambahno Mbak. Kowe tak apa ya Dat? Kunda cebong ngene ya. Kunda cebong no apik Dat. Ya ora apa-apa. Eh saiki ancene tenan nek sing ngetrene mburine kewan. Lah iya aja ngelokne. Lah Ki Guret mbone ping terkenal. Mas Guret diganti apa ya? Mrene Ki Guret tekek ngono lah ya apik. Lha padha kewane dadi ana gak apa-apa to kebun binatang ngono akhire. Rombongan-rombongan kebun binatang. Lah nggih. Karo wong wedok ki ngajeni. Mbakmu iki padha karo ibumu. Aja mung ning mburi iki ngomong. Aku duwe ibu kaya ngene iki. Tas lahir lho sampe tak jejek musuh ngene iki. Cil, ya. Sing sudi, sing sudi ndek anak kowe kuwi sapa, he? Umpama aku meteng awakmu to. Aku meteng awakmu merajal tak idek, tak tekak dulumu. Ora. Kowe urung ideke cekelmu tak sikilmu tak cekel tak idoni sikilmu. Piye? Yen kapok ora kowe. Piye? Kowe umpama dadi anakku to cilik, he? Kowe tak julak, kowe tak
tua kok tak mimi. Iki lho. Alah, nek wis cethok yo ngene iki. Ya ora apa-apa lah ngono. Nyapa? Mi. Ora tak cuwakot. Wah. Ngono ben kapok. Kowe iki aja eling saiki, kowe ilingo biyene. Biyene apa? Umat Mbak Lucy. Kaya ngene iki lho saksine. Iki lho saksine iki. Kelemben-kelemben roti-roti, Cil. Bian-bian saiki saiki. Lah iya. Sing rumat ki lho sapa? Mbak Lucy ngrumat awakmu jek cilik. Di rumah didusi bareng wis gedhe awakmu ngelamak karo wong. Saksine iki lho. Tuwek kowe iki. Sok sini. Berarti sing anak sing nyokot ngene awakmu berarti. Nang ngenku iki lho bocah ngerti iki lho. Wong ki aja duwe omongan sing kasar padha karo ibumu, he? Menyakitkan. Omongan kasar karo wong tuwek apa mana wong tuwek wedok, he? Ngene. Lah mangsamu apa aku? Karo wong tuwek wedok. Ngene lho Yu, aku ora ngelakne awakmu, aku mung ndelok kowe iki kadakmu kaya apa ning Ponorogo kene. Lah wong glegermu lho gegeden. Kowe jane wayahe bakul sosis. Piye? Lho orane ngono. Sawengi ora gegeran karo aku kok iso. Lah mangsamu wengkresmu lho ning opo? Wengkres lho gekne kene ndengane Blitar bos ketemu aku ngukruk ngene terus. Jare sapa? Aku mung ning kene yo. Ora ngono lho wong awakmu yo apa? Ora ganduli Mas Kunen, Bung. Eh lha kene iku lho. Lah wong orane ngono wong jenenge nuwun sewu lho anu Mak Cange. Lah sinden kados sing pojok niku. Lah kene kan wis gegeden, Bos. Lah kan kudune dadi buta. Ngumpul ning lapangan ki piye? Buta apa? Buta apa? Lho. Buta. Ngumpul ning lapangan piye? Lah kok yo anu. Lah kok direken aku ki, Wak? Dal. Sik tok eh. Malah koyo gowanan kirek lho, Sisi. Ora tak gandone kowe ceblok rono kowe. Ora diganduli mbok. Kaya badak lho. Lho rono kowe. Aku sajane pengen lho sewengi gak tukaran badak e, Mbak. Nek kula ngapunten. Aku yo pengen. Lah aku lho sik ora pengen. Aja nganti umi jugruk. Harus wes segera asat. Aku cedak karo kowe. Aku ora sudi mampir ning omahmu neh. Lah nyapa? Tempe ne mau kasinen kok. Oh digoreng ne tempe to. Walah digoreng tempe ngelingking kasinen badok karo jengkol. Mbak Lucy ki lho ning Ponorogo ora nek sing dideni. Piye to? Lah cek ora nek sing dideni Mbak Lucy ki ning Ponorogo. Mosok, Pak? Malah kalah. Wedine guru karo sapa lho? Sapa, Pak? Sales. Iki tenan Mbak Lucy kula wau ta mriku lah kok tempe lo kemlengking, Bos. Aku sesuk. Oke, mampir kono. Mampir mau kono kono. Dek, mampir oleh lho, Dek. Ben kowe iki sehat, tak masakne empal. Enake bute empal. Nah, kowe yo mangan entek rong ceking ngomong tempe asin. Tempe entek rong pire wae ngomong tempe asin, he? Lah ndi? Kae. Lah sing mau sing tak panganmu sak aku iki ora penak karo Mas Wawan. Lha aku mau karo awakmu tenan tak lepeh tak utahne kuwi tempe. Terus sudi nyambele kowe. Iki lho, kuntek iki lho. Hei, nyapa? Aku iki aku iki lho, Mbak. Aja biaya aku mbak bela wis tak bela-bela lho ya. Aku ning kowe tak hati-hati lho. Ngomongi percil lho, Mbak. Nadi sing apik kowe tak lem-lem mau aja kaya ngono kuwi. Ngomongi percil nih kok kersane. Ora usah nurun percil, percil ora kena diturun. Hei! Pengedan, pengedan. Ih, najis gue lah tuh. Senggolan ramu leh hilang derasmu. Antang perkara kowe. Suwe, aku lo guyon. Sedino rukun nabi aku nyapa toh? Lah ora iso apa ya nek aku rukun karo awakmu. Lho kowe wong nyalai sedunia. Wong ngepreng kancane ora ngono kuwi kelakuanmu. Ha ya. Kowe rumangsaku wong apa direken? Ah. Apa kuwi? Apa? Apa? Percil, Mbak. Nyapa? Percil. Kowe ndemok ngene aku nyapa? Mboten, Mbak. Niku kula niki nyanjangi percil. Aja kurang ajar. Bocah jeruk aku. Aku geter aku. Aku gregeten aku. Ha, nyanyi-nyanyi lho. Nyanyi, Mbak. Wong kae rumangsaku ora satu karane nyanyi nembang apa kono lho. Lho kowe sing marahi ngono kok e. Kowe sewedak delasar kowe. Wis Mbak Lucy. Mas Kunda terakuat jembatani kok. Mbak. Aku jane gah wisan tukaran mbak dek ini. Tapi marai dek ini lo ngomong-ngomong. Jadi tempe ku asin. Apa? Tenang lo. Mbak sumpah lo. Buatan asin mbak. Wis dasteran hijau. Sawas ngomong asin. Rupa kayak ular lo susi gak daster hijau. Ngomong nih. Igluk. Dasteran hijau rako tangan. Orang iya. Aku roh mau. Lah aku mampir ning omahe Mbak Lucy kula mau mampir mriko Mas Cange. Ya nang mampir rono ki aja ngomongne tempe asin. Niku mboten kasinan Mbak nek kang kula. Kak iki lho ngerti sok sini. Niku kekatan uyah Mbak. Kok melu jam dalu.
kalah dangu rapi nanggih mas. Nggih. Kanca-kanca iki dicawisi gamelan gomple. Aku sering ketemu. Apaan? Kerep ditanggap? Oh, mangan tempe kuwi ta karo Mas Gurit. Tempe diengkulmu. Sering ketemu ning YouTube maksudnya. Nggih, sowan wonten dalemipun Bapak Sayidno. Bapak Sayidno sekalian ibu, wah niki lek pun mesen sak derenge corona iki. Piyine grapyak semana. Piyine grapyak lembah mana? Mm-hmm. Wah, jan ramah dua lembah. Dulure yo akeh. Dulure nggih akeh. Nggih. Wong ditanggap yo ngono kuwi. Ya jalan ditanggap melambi tek kae lambene. Maraine. Oh, boten, Mbak. Mbak Rusi ku wonge api. Wong kok iso tanggap? Ning kono rogo ki ngerti nek tukaran ya lah tukaran lho tos nek enek dulur kunci teko kaduan e disiapne panganan heeh piyayine niku lembah mana ya dadi dalu niki niku ngeten iki membuktikan bahwa pelik beliaunya itu beliau nggae pe lho ora enek beliau beliau wong ngono kuwi lak dosan karo kancane yo ngono kuwi sapa sing muni po ya sampean lho bo oh kowe sing beliau jenis pangrungku ngomong liau ngawur lha liar iki mitudohne lek bahwa beliau itu adalah nggih di apa grapyak semana ya niku lho rek kota lho sing rawuh sak lapangan tok lho contone priyantune khairunas anfa'uhum linnas apa kuwi artine iki apik wong sing bermanfaat yo Pak Sayidno lem lu nanggap awake dhewe wong bermanfaat bagi orang lain orang mulia contone kaya ngene iki rungokno kupingmu iki tak omongi kupingmu dhewe. Ratu karane ora penak. Ngene iki lho contone Pak Sayidno lho. Kuwi lho, nanggap ngene iki lho sing seneng wong sakmene mbane. Kese nyenengke wong akeh. Bermanfaat entuk pahala oke. Oke. Ada kata-kata bijak. Wong sugih belum tentu cukup. Betul. Wong miskin belum tentu kekurangan. Ayo tersenyum, ayo disyukuri apa yang dimiliki. Lah, itu lho, kata-kata bijak yang lain. Contone. Becek ketitik Allah ketara. Apa? Tempe asin. Sin. Tempe ini lusi. Kurang ajar. Gak aku mampir ono nih. Kanji aku. Aku langsung di mau dayai. Mentek nih sego. Walah segorong cintung aja bohong nih. Segorong cintung buat tani kabeng. Nanti mau orang cintung dibadak uang lima. Wis jane mangan ketan apa sego. Iso mau orang guna aku tak sambelnya remason. Woi mau orang guna aku tak sambelnya kodok. Ora gelem rukun. Nyambel kodhok padha karo nyambel dhek dhewe ta. Wuh! Umpama kowe ning nggon aku tak lebokne kandang sapi, tak uyuhi. Kowe nguyuh lho aku ndangak ning tak delok. Lah kok kaya ngono? Oh, percele diuyuhi sapi pre ya. Lempoken. Uyuh didusi ilang. Ya nyanyi ya. Nggih, dawuh niki wonten Sledro napa pelok. Heeh, niki ada permintaan lagu. Nyun gending saking keluarga Bapak Sayid. Nah niki Bapak Sayid nggih. Ingkang setunggal rujak jeruk kalajengaken godril ingkang nggo kali samping gunung, podang kuning sesi deman. Iki nganggo gamelan kabeh. Weh aman niku. Heeh. Mbak Lusi niku napa lho sing boten saged ngubene BPKB ne kancane pinter apa nek nembang. Tenan apa nek corona kuwi iki ora dadi pegawai negeri Mariano. Dadi operator ning pegadaian. Kok rumangsaku. Barang tak lebokne gandeng. Mbak, pembukaan apa Mbak? Monggo niki napa riyen? Sesideman wonten lha kata. Sesideman sik bae. Saking Bapak Sayid nyuwun sesideman. Kowe patine damut gawe enteng ya. Iya. Demang sampe opo? Lah njalukmu opo? Lah aku nyuwun sesideman kowe ora nyambut gawe. Lah terus opo? Caping gunung. Kene biar cenggleng kene kene. Urung, urung. Urung. Bentan. Urung. Kowe tak tempe asin kowe kok. Gah, arep jenggleng opo ya, Dal? Napa? Padhe banteng niki lho. Metengo, metengo, metengo. Iki lho jenggleng lho. Jenggleng, jenggleng opo pepet-pepetne. Malam hari ini didukung sound system Delta Audio Mbak Lusi. Wah, Mas Kecil, pimpinan Mas Teguh dan Wahyu Marta. Oke. Sesideman nggih mboten napa-napa, capek gunung mboten napa. Kene lho. Jare capek gunung. Oh, sesideman. Ayo kene. Culak. Astagfirullahaladzim. Wong memperlakukan seorang perempuan itu penuh dengan kelembutan. Kok beda men lek mundemu karo Dik Duwi, Bu Depur, Mbak sapa iki? Mbak Yuni karo aku kok beda men kasar. Lah iki ora turunan kewan kowe tewan kok. Masaku sapi yo dilus ora kenek. Ya masaku beda masamu. Saben ngene lho. Pas to. Piye to ajine tak untir tenan. Eh.
awakmu kalau tak untir ngene lho. Ben-benan. Manuto, Mbak. Sing alon ngono. Ayo Mbak Rene. Katon ndek. Set. Wis aja coba ungane. Ah. Kuali lho. Aja kasar-kasar lu muda. Rada ati sing lengge. Asa. Saben bengi. Kulo kentunaken panjenenganipun Bapak Sudar. Nggih, Pak Sudar. Mojo pitu. Mojo pitu leres niku. Monggo Pak Subahar jingleng. Lho nyapa to? Oh, itu lho. Kowe iki lho, gentenan. Lho, dicontoni percil. Percil kuwi masyo kewan. Jadi dia itu selalu lincah. Iki kan sik pisan. Biasane percil kuwi ngumpul ping 10 kuat. Mosok, Mbak. Percil duhno. Ping enteng awake. Enteng. Heeh. Opone, Pak? Jenglenge njaluk ping 10 duduhno. Kene. Hey. Pinter Pak De. Pokoke dina iki nek awakmu nyoto kuat duduhno kemaluanmu, kemampuanmu. Kemampuanmu lambe. Bosok. Ping 10. Ya iya ta. Among karo. Awas. Janur kuning, janur kuning. Janur kuning. Yup. Siji, loro. Telu, papat, lima, titi, walu, soko,